kepada para hadirin, bapak ibu sekalian, para tamu, para undangan, mengucapkan selamat datang. Saya sebagai wakil dari keluarga Bapak Eri dan Ibu Mariati mohon doa restunya bahwa anak Mas Bagus Ahmad Pausi dan anak Ayu Nanda Wahyunitri Agustin akan dipertemukan oleh Sang Garias Istana Salon Endang Sumari Kejayan. Binarung suaraning prat jonggo hangrangin ana gandha arum katiuping samirana mondo kawistara jengkaring penganten kakung anak Mas Bagus mijil saking Baliwisma Palerman binayang kare kadang wandana tuwa muda kang ngayap tindaknya putra penganten Binayang kare kadang wandana tuwa muda kang ngayap tindaknya putra penganten pating galebyar pating pancuret pating galebyar pating pancuret kadya prada binabar badhe den adicarani adicara ingkang sampun rinantam. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng para sesepuh, para pinisepuh ingkang dhateng pakurmatan, para pangemban pangbating praja, satriyaning negari ingkang dados panutanipun kawula dasih, Bapak Kades, Bapak Kasun, Bapak RW, Bapak RT wonten ing Krajan Lembengan Kecamatan Kalisat Kabupaten Jember ingkang bagyo mulya kawula ingkang tinanggenah hambuka wiwaraning suka minangka dwaraning kondo minangka sulih sariranipun Bapak Heri dalasan Ibu Mariati ingkang pidalem wonten ing Krajan Lembengan Kecamatan Kalisat Kabupaten Jember wekdal punika Bapak Heri dalasan Ibu Mariati anampi nugranipun Gusti Kang Maha Suci awit Bapak Heri dalasan Ibu Mariati kagungan putra putri ingkang asma anak ayu Nanda Wahyunitri Agustin wekdal punika badhe kajatuh krama akan kalian Joko Tumaruno ingkang asma anak Mas Bagus Ahmad Pausi putranipun Bapak Busin dalasan Ibu Rohani ingkang pidalem saking tlatah Sukorno sami-sami Kecamatan Kalisat sami-sami Kabupaten Jember Jawa Timur sasampunipun putra pengantin dena dicarani sak tataning panembah agami muslim akad nikah dalasan wali matul pramila wonten ing wekdal punika dena dicarani sak tataning adat widiwadono inggih punika adicara panggih temanten wondene ingkang badhe manggihaken kapitadosaken dumateng Sang Garias Istana Salon Endang Sumari Ngejayan kabantu juru syuting juru foto saking Ivan Audio Studio Lembengan sound system ingkang sampun keundang kaluka dalasan hiburan saking SOS Kinaryo Talang Basa Suroyo Atmojo Wijoyo ingkang asring ngacarani panggih temanten nuwun. Thank you.
Allah punika warnanipun Joko Bagus sak kembaran. Ingkang kembar upo dalasan kembar busono. Ingkang sampun ngasto kayu klepu Cokrondaru. Kayu klepu Dewondaru. Joko, lek masih taruh sini aja, taruh sini. Ya taruh sini. Terus ada depan-depan agak ke sana sedikit. Agak tengah ke sana sedikit. Mengkupralampito duing uni bobo. Heri, Ibu Mariati dalasan Bopo Busin dalasan Ibu Rohani. Dudu sanak, dudu kadang sak menika sampun manjing kekadangan ingkang agung. Sebentar tak akan tetap pandangan lihat bae nggih senyum nggih. Tak contoni aja. Bae lihat mase, mase lihat bae senyum jalan. Sampai sini gini. Masih senyum nggih. Kembali saya. Ayo jalan. Gyo Lumaksono Nalendra setunggal Rahino. Adik, mundur adik dari sini. Sap sebentar, angkat aja dulu, angkat dulu. Angkat. Putra penganten sampun ngastok gantalan suruh lininting badhe ngawontenaken adicara gondang kasih. Gondang tutur. Gondang kasih gondang tutur inggih punika balangan suruh linting ingkang temurose senajan to sajuga putra sajuga putri badhe gesang sesarengan anapai wonten ing madyaning bebrayan agung. Masih maju, mbake jongkok sampe ndak. Jempolnya gini, jongkok sampe tangannya Mbah Masih, Masih sampe sini stop. Ya stop. Mbah lihat Masih. Masih senyum nggih. Ngaturaken sembah pangabekti putra penganten putri anak ayu Nanda Wahyunitri Agustin dumateng anak Mas Bagus Ahmad Pausi Cipto Renengganiro. Kang Mas ngaturaken sembah pangabekti ingkang rayi Nanda Wahyunitri Agustin badhe nderek swita gesang wonten ing arca padha Kang Mas. Ya padha-padha ayo diajeng. Anapa ineng madyaning bebrayan agung diajeng paripurna. Tangan dua ya mbak ya paripurno gyo nampakan tiga utawi amiji dadi utawi ngidak endok tidak sampai pecah, tidak sampai pecah terus dicuci mbak. Minto sing Gusti Kang Maha Suci muga-muga lantaran nambut silaning akromo lamun pinaringan putra yang sak mangke pikantuk rahmatipun Gusti Kang Maha Kuwasa waget labuh dumateng nusa bangsa, negara, agama lan bekti dumateng tiyang sepuhipun. Paripurna. Yo nglawehaken asto kekalih putra penganten kakung anak Mas Bagus Ahmad Pausi Katampi dening ingkang rayi Nanda Wahyunitri Agustin kaangkat. Sejajaraken dening Sanggarias. Yeah.
Pinaringan tirta ingkang wening. Kene-kene nggir ndak paringi tirta kang wening. Kene-kene nggir ndak paringi tirta kang wening supaya wening penggalihmu. Ayo sekali lagi. Kene-kene nggir ndak paringi tirta kang wening yo nggir supaya wening penggalihmu. Inggih, Bu. Inggih, Ibu matur suwun. Gini-gini ngir, ndak lenggake ning sasana rinenggo. Saya caket wonten ing sasana rinenggo. Sasana rinenggo kadamel saking kasur babut permadani. Aduh.